dilaning kasewakan busana aneka warna puspita ning udana rengking pandhet narata apra prabanya kang sumirat Mastu Purama Sidhem Awigena Mastu Purama Sidhem silat mringgang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langening kula wis tumakles tantun lambang dudu jinantur tutur kadala tetula-tulat mring rabding parabdi winisuda traingkang dinama dama pinardi tameng lalata mangga tekap usananing guwita tawa renggeng merlambang matumba-tumba marmo panggung
sang purwaning kota Sedebyar dumadining wayang Purwa. Perwakaning kandha narik tuting basa tungging dina ngemu surasa yen laras saya karaos mulat sarewang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilo kaca jarweh wis rinakup caing carita lebeja wis kagelaran juling pagelaran ya Gusti Jatir amriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Darum Nyewang Kartika wis kunurba utrating kawasa sahari ratri angidri bawana purwateking duk sina gilir kemandi. Temadati pitanganing dina sasi warsi windu kang Daduk lantang karta mangkarta isin ramem buntaya jawapating kerempiat dadi padhanging nutu-nutu walang atuga. Buranana nyang branda dadi benanan tanpa wijalan. Padhang tarawangan sinari sanjawang renang kang rasa murbawani jagat. Pungging jagat wetan tuk munggup-munggup mungging ngalengan wukerabang merengangga lambun kayak saya andilat-dilato bumi. Saya tangu sumur sang Hyang Arka katon semeblah kanan greneng abang ismu jenar kabur bawan sinari sang Hyang Basanta tanam tukaton ijo uro-uro yamangku gunung ingkang biru maya-maya pucing gunung kinemelan gedanu kasil ing para bancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu seleng kawula tasih tiniwarsa angupaya buka karep tegal sawahi anglu sira tatanan pedhoti senambi sesendonan sesindenan mikul karulugune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samurwangi. Sagyang Arka saya tangu saya inggil wis katon melos sinari jagat dunung ing kiblat papan lor kidul wetan kulon. Sinari jagat kang sarwe buyatara bentuk jarebul kukuwung paranti datan wonten ingkang amadhane kekunging praja negari Ngamarta. Yen praja negari Indraprasta. Ya negaring Batana Kawarsa ing Cindakawura, ya negaring Wisamarta, ya negaring Monomarta. Apancara kula pambekane kandha syarat ring mangke krana negari Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasa pantaya benawi tinampi ombeng samudra binanglangun kang tanpa pagut. Pekating paningal kapanto uruting Cakrawala, wane-wane cakreng pewisik samene krebing jurang corong. Kinebung gosirung, kinarya sesing peksilawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tepi saking lintasan sinan soyanane mumat sinamatan daya dinayan sawiji semapan seditan jajiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari Ngamarta nalika semono lagi manjik mring jampan kecana panjang bunjung pasir pawukara jinawi gembah Ripakarta tata turtara harja dasana guru kang gedhe bori padhang jagate dhuwur kuku setor tatu kuncarane turta kasesering panca prajala sinten ta wau ingkang pareng astapa sareng adil bangsa negari Ngamarta menangira den ucap dosa namani sanata dosa 10 nama wis mestani aneng jejuluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma ya Sang Prabu Puntadewa ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Prabu Darma Wangsa, ya Sang Prabu Darma Putra, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangga, ya Sang Prabu Yudhistira. Nalindra pepakuning bumi ingkang anggung, anjejegaken kataman, arisa juga lenggah, aning madaning dampar kecana. Datan mantra-mantra sipating Ubathara Yaya Sang Hyang Bathara Dharma Wijawantah. Binayang bayang sanjaning Murhapsara Hapsarigung. Widodara widodari satemah kaya dene ngebayaning masewakan negari Ngamarta. Lah sinten ingkang pareng caket dene mangarsa muhung kadang nata saturing Jodipati ya saturing tunggal pawenang. Nenggih panenggahing Pandhawa kekasih Sang Raden Arya Werkudara. Ya Raden Bimasena, ya Raden Bratasena, ya Wijasena, ya Kusuma Yuda, ya Kusuma Dilaga. Ya Sang Gandawastratmaja
Satru gagap itu segudeg wong simpar jojo turut kasinungan kasekteni duwe bebasan pinata mendat jinolo mender tinumba benggung sinudo putung pramila datan mungkang ditadosaken bebeteng pinanggulanging mraja negari Ngamarta sumambunging pasepan irupamadaning Pandhawa sang Raden Arjuna satring Madukara ya setya margana ya pamadya kumbang ali-ali ya sang Dewi Bajuk Dupi mulat ing ganten pepengeraning Sang Nata Prabu Darma Kusuma anengge waragiling para Pandhawa satring sawut jajar ten bumi Ratawu nenggih Sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen para dene Ratidem jinemat daling pasewakan negari Ngamarta datanana banek walang miyang alisik datanana ing kawula ingkang mantun anyabawa muhung swantening gongsa ingkang mijil saking madaning Sanggar Pangrawit dados pangiring Arawiranata ing Mandura Sang Prabu Baladewa ya Prabu Balarama ya Wasi Jaladarawaning Pintaka Krasana pramiling sak panggarsa medharing sabda pangandika Sang Prabu Darma Kusuma temah kawedharing lisan Rere sarata palawonuting arano tresing karsane ratening kanyot manis ironing Gusti Roning kamal merah ingsun satemah kaya wong lampah ngimpi lamun dino Pandawa mulat sirnaning lawan wong agung apa kalepyan Sarane
sadyane tanpa kadya sacipta-cipta tan kang raton rantas wong agung nesko mira sutireng wirang sre lales ingkang ciletan toleh ing cilik ira Niwang Agung muga ngayong mana mring praja negari Indra Prasta sakukupanipun nun mangke Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura Kaka Prabu Balarama ngaturaken kasugengan pambagya harja sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura anggenya sampun kestu rawuh wonten praja negari Indra Prasta menika Kanjeng Kaka Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Karawayah Upadara jagat Patendra Jaladewaku. Nuri Kyai keparang padu Kyai Prabu Darma Kusuma miji dhumateng wiswanipun ingkang raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sawanipun wonten praja negari Ngamarta anampi pisungsung pambagya harja saking paduka Yayi Prabu Darma Kusuma babar pisan Yayi sawanipun Arakanta ing Mandura kinandhenan karaharjan tebih saking Rubeda cinaketna mring karahayon mewah wilujeng pisanipun ingkang raka ing Mandura datan kantun kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka ing Mandura kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma Yayaji. Inggih Kaka Prabu, anggen paduka paring pasugata tuwin salam taklim wonten ngarsanipun ingkang rayi sampun katampi. Kinarya Sundaka Panglingga Murdha mawana kabagyaning gesangipun ingkang rayi pun Darma Kusuma. Mboten langkung mugya kaskecak lenggah paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura. Kaka Prabu Balarama, bayi Yayi. Sampun boten kerang pragewisanipun ingkang raka ing Mandura samangke wonten praja negari Ngamarta menika Yayi Prabu. Baladewa kakangku Sarawe bule kakangku Werkudara ngaturke basaku katurut kunjung ngersani Baladewa kakangku ing Mandura anggon murawuh ning praja negara Ngamarta sampengga iki. Baladewa kakangku kadangipun Kakang Yayi Bratasena Werkudara Jodipati tunggul pawenang sing gedhe pangapuramu sadurungipun Kakang matur ana ngersaning Sadi Werkudara. Duh, Baladewa kakangku kepiye? Yen to melu marahe yen to peranganing Pandhawa liyane kayata Yayi Arjuna apa dene Yayi kembar atur bekti ana ngarsanipun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning atine Baladewa.
Nanging sing gedhe pangapuramu gandeng sing ngatur pambagya satane atur sembah bekti ana ngersane Baladewa kuwi ora kejaba mung kadang kowe Jodipati sing gedhe pangapuramu Werkudara sembahmu ora tak tampa ya mung pangestune kakangmu ing Mandura wae Tampanono Baladewa kakangku Werkudara wi wah apa lupute Werkudara apa dosane Werkudara teko samengko bule kakangku ora nampa sembahe Werkudara ning atase yen to mengko mestine Arjuna ngatulke bekti ana ngersane Baladewa kakangku mesti wae ditampa sartane diparingi pangestu saka ngarsane bule kakangku ing Mandura nanging kena ngopo banjur Werkudara ing ngaturake kaya mangkono pambegane Baladewa kakangku Werkudara Baladewa kakangku wi sak jagat iki wis padha nyekseni sartane wis padha mangerteni lan wis padha priksa yen to ingkang keduga kuwat nampa sembahe Werkudara kuwi ora ana kejaba ya mung dewane Werkudara ingkang tansah momong kelawan jagate adiku Bratasena ya kuwi Sang Hyang Ruci Bathara ya Sang Hyang Bathara Ruci wedine yen to mengko nganti pun kakang nampa sembahe Werkudara engko gek-gek yen to Baladewa nampa sembahe Werkudara nggo jaja ana apa-apa ingkang tumanduk ana ngersane Baladewa ing Mandura wedine yen to mengko nganti pun kakang kuwalat yen to ngasih keduga wani nampa sembahe Werkudara ya wis tok tampa sakarepmu ora mbok tampa ya ora dadi ngopo ora dadake sawijining perkara wah ya mung lumrahe ning pasewakan yen tono kadang taruna ngaturke sembah ana kersane kadang werda kuwi wajib ditampa ya Werkudara Baladewa kakangku wi nadyan kanthi kepeksa nadyan kanthi sesek manahipun kakang sembahmu tak tampa kanthi srana kepeksa pangestuku Tampanono wenu kono kapan-kapan tak jupuki lho piye to ki wujudaning barang wae kon menehke kono kapan-kapan arep dijupuk jeneng wong menehi pangestu yen to ora lair batin anggone nampa Sengara isa ndayani marang uripe Werkudara nggone menehi pangestu tur meneh yen to aku njaluk supayane pangestu tak sekto selehke kono kapan-kapan arep tak jupuk jeneng pangestu kuwi ora iso mambu pangestu kuwi ora iso basa tak dadi ngopo yen to Werkudara ora nampa pangestune Baladewa ya sembahmu tak tampa kanthi lega-legawaning ati pangestuku Tampanono tak gegem dadake jimat prayogana lungguhe Baladewa kakangku ana ngersane barep kakangku ing Amarta iki bulih kakangku Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Yayi Arjuna ya tak tampa pangestunipun kakang ing Mandura wae Tampanono Permadi inggih sanget anggen kula pundi dados naja jimat mugi ndayani dhumateng kasantosanipun ingkang rayeng Madukara Koko Prabu ya Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Yayi kembar sawu jajar lan bumi retawu pinten tangsen ya tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang ing Mandura wae Tampanono Yayi sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat mugi kaskecan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya Yayi kembar. Kaya wis ora kurang prayoga pratanipun Kakang sakmengko ning Prajanegara Ngamarta. Nah kula sedewa. Nuwun mangke Kanjeng Koko Prabu. Sewu-sewu lepatipun ingkang rayipun Darmakusuma kula nyadong dawuh. Tuen mbok bilih kepareng wanyendu dhumateng aturipun ingkang rayi mbok bilih kula kanggep kama wantun tuen kula kanggep lancang. Anggen sak mangke sayekti kula namung badhe andangu dhumateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Nggih nyorawuh wonten Prajanegari Ngamarta sajak ngemu wigati. Koko Prabu saestu ingkang rayipun Darmakusuma sampun sawega nampi dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Keparenga sak mangke paringa dawuh wonten ngarsanipun ingkang rayi pun Puntadewa. Ingkang rayi sumedya nampi nganglongaken jangga tuen nilengaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu
ing Mandura Koko Prabu. Yayi Prabu kula nuwun panggih. Mobilis kintenipun ingkang Raka sampun dipun paring kekalodhangan pun Purbawasesa. Anggen kula kedah matur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Paripaksa kula kedah matur wonten ngarsanipun Yayi Aji. Inggih, pramila. Nyoni dipalih lamugi tinibena saking Tulasari. Ingkang Raka pareng badhe majeng anggen kula sowan Yayi Prabu kasumanggaken Koko Prabu lala ramyan ingkang driya Lewang Candra katawangan sumuk ing das kato redan lemo kapyataning ojek remeng driya nawung kagawang nyawang wisesa ingkang sepisan Yayi sayekti piswanipun ingkang Raka ing Mandura menika mboten mligi kula sowan wonten Praja Negaring Amarta nanging sayekti estu anggen kula sowan wonten Indraprasta menika awit kula kampir parikedah manah kula nggadahi rasika lan merkewuh menawi kula mboten matur wonten ngarsanipun kadang-kadang kula para Pandhawa pramila ing sakmangke wonten kathah aturipun ingkang Raka ing Mandura ingkang sekintenipun damel coaning penggalih paduka Yayi Aji sewu-sewu kalpatan kula diagung pangaksami Yayi inggih Koko Prabu mboten dadosaken setunggiling perkawis punapa pramila kasumanggan rawuh paduka kula aturi paring dawuh Koko Prabu Yayi kula wonten timbalan sayekti pisuhan kula menika bipar sowan wonten Praja Negaring Dwarawati ing mengangkah kula arsa sowan wonten ngasanipun kadang kula ing Dwaraka inggih menika pun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna nanging kucewaning manahipun ingkang Raka ing Mandura tuwin bingung-bingung penggalipun ingkang Raka ing Mandura lumantar aturipun Nayaka Praja ingkang mapan wonten Praja Negaring Dwarawati nalika semanten ngandhakaken bilih Yayi Prabu Sri Bathara Kresna linggar saking Praja Negaring Dwarawati. Yayi Prabu Sri Bathara Kresna sampun wonten tigang candra linggar pinuncat nilar dhumateng wajiban kaprajan Negaring Dwaraka. Kamangka mboten wonten baban ingkang mengandha kang sumindhe banon kang tinumpuk. Sedaya para kawula sampun sami pados sarat-sarana kinarya kunduring tuwin timbuling Yayi Prabu Sri Bathara Kresna wonten sak mangke ugi gagar wigar tatanantuk karya malah sak mangke ingkang Raka ing Mandura ugi sampun cumandha pantalanipun tigang dinten uga tigang ari kula mapan wonten Praja Negaring Dwarawati anggen kula mapan wonten Praja Negaring Dwarawati menika mboten namung kendelke wala mboten namung mendelke mawon nanging anggen kula mapan wonten Praja Negaring Dwaraka menika kula ugi ngupadi sarat-sarana. Kula ugi sampun ngrawakaken Brahmana winasih 1000 sugata miyang para nimpuna. Kinarya ngupadi wonten pundi dunungipun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna wondene sak mangke ugi gagar wigar datanantuk karya. Pramila sangka cibek bebek manahipun ingkang Raka ing Mandura Yayi.
Wontene kula kedah sowan wonten Praja Negari Ngamarta, kula kedah sowan wonten ngersanipun kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Awit menapa? Menawi kula mboten ngaturaken babagan perkawis mendranipun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna, kula kinten badhe damel srana ajripun para Pandhawa. Awit nuwun sewu. Jagat menika sampun sami nekseni bilih Pandhawa kaliyan para Pandhawa menika ngibarat kereta jalan sakusire. Para Pandhawa menika ngibarate kreta kaliyan wujudipun turangga Yayi Prabu Ndorowati inggih minangka kusiripun. Pramila nuwun sewu. Saben obah, sak pecak, tindak sak laku padha Yayi Prabu Darmakusuma miwah para Pandhawa menika duwi tansah tetarusan wonten ngersanipun kadang kula ing Dwaraka. Pramila Yayi, bab perkawis menika kula sumanggaken padha Yayi Prabu Darmakusuma. Anggenipun badhe ngupadi wonten pundi dunungipun kadang kula ing Ndorowati pun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Haji ya jagat pangestu karo wayahku Bathara jagat Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darmakusuma tadah wadana. Iya Yayi, kepareng pangandika menapa? Mboten kateges kula menika badhe lirewa ing kewajiban nanging kula nuwun sewu. Babar kawis uncatipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula kinten sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu piyambak ingkang saged manggihaken wonten pundi dunungipun Koko Prabu ing Dwaraka. Karana kula nuwun sewu ingkang dados kadang werda paduka menika boten sanes kejawi namung Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Ndorowati menika ingkang minangka kadang taruna saking paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Pramila sakmangke sedaya menika dados tanggel jawabipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Baladewa kakangku. Werkudara wi. Mangko dhisik yen to kowe masrahke babagan murcane Kresna kakangku Ndorowati. Mbok pasrahke ana ngarsane para Pandhawa. Gus iki aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Sing dadi kadang werdane Kresna kuwi sapa? Sing dadi kadang werdane Yayi Prabu Ndorowati ora kejaba mung pun Kakang ing Mandura Werkudara. Kamangka sing katon saben wanci bareng kelawan Kresna kakangku kuwi ya mung Baladewa. Iya apa ora? Dasar kepara nyata. Kena ngapa malah para Pandhawa sing mbok utus satane mbok pasrahi babagan ucate Kresna kakangku ingkang lingkar saka Praja Negara Ndorowati. Sabab pun Kakang mangerteni yen to Pandhawa kuwi luwih cedhak sartane Pandhawa langkung caket kelawan Yayi Prabu Kresna. Tur meneh yen to iki mengko nganti Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ora kondur ning Praja Negara Ndorowati sartane ora kondur ana ngersane para Pandhawa. Ingkang kapitunan wali kejaba mung Yayi Bratasena sak kadang Pandhawa jangkep 5 cacahe. Merga yen to nganti Pandhawa kelangan pamong, kelangan pujangga kahanan ning Praja Negara Ngamarta iki mengko tak kira ora bakal bisa rahayu sartane ora bakal bisa tentrem yen to Pandhawa ora tinunggun nata Ndorowati. Gusti sing dadi ratu ning negara Ngamarta kuwi Puntadewa apa Kresna? Teka Baladewa ngendika sing kaya ngono. Sing dadi nalindra ning Praja Negara Ngamarta ora kejaba ya mung Yayi Prabu Puntadewa kadang ing Ngamarta. Nanging kena ngapa? Baladewa omong yen to ngasih Kresna ora bali ning Praja Negara Ndorowati, kanan Praja Negara Ngamarta ora bakal iso tentrem. Wah, aturmu ingkang kaya mangkono mau padha karo Baladewa kakangku wis ngempukke watu ngatoske banyu. Padha karone Baladewa kakangku kuwi ngias sartane ngepal ngembe kelawan panguwasane barep kakangku. Tur meneh yen to pancen Kresna kakangku oncat saka Praja Negara Ndorowati, kowe pancen kudune wis dadi tanggung jawab penayaka luwih-luwih kadang perdo kaya to Baladewa kakangku ngupadi ana ngendi dununge Kresna kakangku. Pun kakang wis golek yen ing ngendi papan dununge pernahe, pun kakang ora nemokake sartane ora iso manggi Yayi Prabu Kresna mapan ana ngendi. Banjur yen to samengko Pandhawa dipasrahi supaya ning upadi ana ngendi durunge Kresna kakangku, apa mbok kira bakal iso rampung perkarane? Werkudara, Baladewa kakangku, saiki pun kakang tak takon. Piye?
Pandhawa kuwi ngibarat kreta sak jarane, Kresna kuwi ngibarat kusire, ya apa ora? Yo. Yen to ngasi kusir utawa kreta sartane jaran ditinggal marang kusire, apa kira-kira rambutuke marang kusire? Yo, pancen bener. Kreta kelawan jaran ora bakal iso mlaku yen to tanpa ning kendhaleni ya kuwi kusire. Nanging apa ana jamak lumrahe. Kusire sing minggat, kusire sing lunga, kreta jarane golek ya apa pantes. Sartane apa kanan kaya mangkono kuwi lumrah. Yen to pancen kusire ora iso ditemokake, ya kuwi Kresna kakangku ora iso bali ning Prajanegara Ngamarta ngendhaleni marang para Pandhawa. Wah, ngibarat kreta jaran, wong boyo golek kusir liyane ora sadadak golek Kresna. Lho nanging yen pancen bener aturmu Werkudara. Yo pancen bener. Ora ana jamak lumrah yen to kusire lunga banjur kreta jarane golek ya ana ngendi dununge kusire. Walah dalah. Walah, ndek adi kok intelektual kaya kowe Werkudara. Walah. Jelah. Yo, nanging ndak rasa pancen para Pandhawa ora bakal iso semulur lakune yen to tanpa ana pengendalining Yayi Prabu Ndarawati. Aku tak takon, piye? Tembung kreta jaran sak kusire kuwi ra mung saumpama. Kuwi ra mung sawijining ibarate Pandhawa kuwi kreta sak jarane, Kresna kuwi kusire. Nanging Pandhawa ki dudu kreta, Pandhawa ki dudu jaran. Nanging Pandhawa kuwi menungsa, Pandhawa ki satriya. Mula aja mbok padhake jaran. Aja mbok padhake kreta. Wah, yen to pun Pandhawa butuhake kusir, tak kira ora sanggup pati Kresna kakangku luwung baya golek kusir liyane wae. Yo, Werkudara wajan. Omongan karo kowe iki ora enteke kaya omongan karo dagelan. Yo. Tak kira babagan murcane Yayi Prabu Ndarawati iso dipenggalih karo mlaku. Baladewa kakangku, piye? Yen to pancen kowe arep masrahke Pandhawa, gagasan, gelaran, gulungan, pikiran luwih dhisik, aja nganti mengko ketun tembe burine. Mergo kanan kaya mangkene iki. Anggone Kresna kakangku oncat ninggal kelawan para Pandhawa, tak kira Pandhawa ora bakal ana perkara apa-apa ingkang samangku duga nemahi marang Praja Negara Ngamarta. Baladewa kakangku. Ngajeng Sitigung Sititanaya majeng datan pasusila Pecel tukanira sang Narpati ponang korot kanan riwe kumri wis bocah ing rawis yen sinapeta marang sagedheng murad dadi dahana Didemataning pasewakan negari Ngamarta laku semanten nata ing Ngamarta amung dinten ing Mardaya. Dupi menggalih babakan wonten pundi murcanipun ing Ngraka ing Ndarawati nenggi Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Laku semanten dadosaken kanyur pinangka warju kanyujare wong aganten warju jarung wakeca. Nginang durung abangi durung mancing dasaring mertala kasaru geger jaba wiyang arsa takeping murika masih banbono amuk apa to kang dadi darunane. Ora ana macan apa dene gajah ingkang medhot saka wantilan kejawi amung sawanipun nalindra saking tlatah sabar ingkang wonten miyang sangganing Murasiba minggah wonten ing Datula Praja Negari Ngamarta Galea kaya bareng wonten anggap akara cengak sangganing para kawula kancana daya jaluk dalan Uripku kaya budaya ning negeri
Aduh. Oh. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Bale lumut amrekenggeng awito denjengan ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat nuwun mangke Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama dawuh pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa anggen kula nampi pamrayogi saking Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura teka sak mangke kapireng alaipun sangya para kawula tasih bilih wonten dayah utawi tamu ingkang sowan rawuh wonten Paraja Negari Ngamarta Koko Prabu mboten mangling mriku ingkang minggah wonten ing Datulaya menawi dipun titik saking busananipun menika nalindra saking tlatah Sabrang Koko Prabu Balatala Yayi nun mangke ingkang raka ugi mangertosi tuwun kula ugi murupi praptanipun nalindra menika menawi katitik saking busananipun ingkang mompyor wah nganggo gelang rantai ngiwonengen jam tangan ngiwonengen sikile nganggo rantai ngiwonengen kalunge nganti ngrombyong iki menungso jane apa kirik iki walah dalah nanging ewa semanten pun sewu Yayi kula aturi handang dhumateng sowanipun Nalindra menika menawi wontenipun Nalindra anggenipun sanen Praja Negari Ngamarta menika badhe nentremaken kawontenan Praja Negari Ngamarta Paduka Yayi Prabu Darmakusuma kedah nglanggahi bawa laksana minangka Nalindra nanging nuwun sewu menawi praptanipun Nalindra menika namung badhe mbubutek banyu bening kawontenan Praja Negari Ngamarta Paduka Yayi Prabu sampun ngantos cawe-cawe kula piyambake badhe jangkah dhumateng Nalindra menika. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun. Mugi kasekecakna lenggah Paduka. Sampun boten Kang Payogi Yayi. Nuwun mangke kisana. Sampun kinten kula tumambuyekti saweg sepisan menika kula manuk. Jengandika menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun kisana?
Nuwun mangke Kisana sampun ngantos kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika. Anggen kula wanuh. Jengandika mriku Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana Paduka Nalindra saking pundi Kisana? Koko Prabu, Kula wonten dawuh Yayi. nyun pangapunten sajak Nalindra mriku mboten midhanget anggen kula andangu dumateng praptanipun. Katitik netranipun tinarbuka nanging sajak semunipun kayata dene wong ingkang ngalamun Koko Prabu. Nuwun sewu. Mbok menawi kirang suwang sora anggen Paduka andangu dumateng Nalindra menika radi sora sekedhik Yayi. Kisana sampun nginten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana Paduka Nalindra saking pundi? Koko Prabu kados pundi? Langkung sura Yayi. Sampun nginten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana Paduka menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu, Koko Prabu. Menika kados pundi? Mbok kula nyuwun tulung dipun jawelaken. Walah. Dinalin dayon ratu siji kupinge buasa. Kula jawile Yayi. Inggih Koko Prabu. Iya, wonten dawuh, wonten dawuh. Nuwun pangapunten, nuwun pangapunten. Wah, jan. Ya ora krungu kok ya. Ademe ora umum. Kula menika wong gunung ning munggah gunung kademen menika kados pundi. Inggih, inggih. Wonten dawuh, wonten dawuh. Sowanmu wis didangu karo Ratu Gustimu kuwi lho. Lho. Sowan kula sampun kadangu. Wis. Inggih, inggih. Nyadong dawuh timbalan Paduka Gusti kula Sang Nata Kanjeng Sinuwun. Nuwun mangke Kisana. Sampun nginten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Wah, lah inggih, inggih. Inggih. Matur sembah nuwun. Menawi Paduka andangu dumateng pisowanipun ingkang abdi sowan kula piyambakan kemawon. Nyuwun mangapunten Kisana. Mboten kula menika mboten nangletaken babagan kalian sinten anggen Paduka rawuh. Nanging panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Pangestunipun kula menika Nalindra. Inggih, inggih. Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Jejuluk, jejuluk. Jenengmu iki lho sapa? Nun, jenengmu iki lho sapa? Walah. Dangu ora krungu kupingmu bosok. Malah tak larak dhewe kupingku. Wo, jeneng to? Iya. Wah. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Wah, jan anting kula niki 30 gram dhewe. Dadi nyuwun pangapunten. Kuping kula mriku radi ketutup, dados mboten radi mboten mireng. Menawi Paduka andangu dumateng kula, menawi sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi awon tanpa werni. Kula menika Nalindra wingking saking negaring Garjita Waryan. Wontene jejuluk kula. Kula pun Prabu Somadenta. Jelah. Nalindra ing Garjita Waryan. Senes. Senes. Nalindra ing Garjita Waryan. Inggih, Garjita Waryan. Nah, leres. Pun Prabu Somadenta. Dede. Kula pun Prabu Somadenta. Inggih, Prabu Somadenta. Lah inggih. Leres. Nun mangke sinuwun. Wilujeng rawuhipun. Pripun? Kepareng wilujeng rawuhipun wonten Paraja Negari ing Amarta. Dos pundi? Kepareng wilujeng rawuh Paduka Raharja wonten Paraja Negari Ngamarta. Nun,
Purwajeng napa? Kepareng wilujeng rawuh paduka. Walah, wilujeng to. Inggih pun ket wau. Walah salah. Inggih garwa kula 3. Koko Prabu menika kados pundi? Pun Kanjeng mirak modar dhewe. Anggepe apa? Didangu ora krungu kupinge. Wilujeng rawuhipun sinuwun. Pangestu dalem paduka Kanjeng sinuwun keparang wilujeng sowan kula. Keparang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhap paduka Gusti kula Sang Rata Sinuwun ing Ngamarta. Inggih. Lajeng nuwun sewu ambek bilih kanggep kama wantun. Rawuh paduka sajak semunipun gimbal wigati wonten wigatos punapa sinuwun? Kepareng matur sowan kula wilujeng. Inggih wigatosipun punapa? Iku pingin iki. No yo. Wah. Lorone ora jamak. Kowe iki ditakoni wigatimu apa? Malah dhewe malah slamet. Rumangsane apa? Kowe tak ciak dhewe lho kowe. Iki. Mbok kula aturi sabar to sinuwun, wong sabar menika lataripun jembar. Yo, ora gumun, ora gagas. Kowe ditakoni wigatimu apa kek maturo? Iki. Kepareng matur ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem. Pangabekti kula kunjuk wonten ing ngarsa paduka Gusti kula Sang Rata. Mbok bilih nuwun sewu menawi mboten lepat menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun pangapunten, paduka menika sowan wonten Praja Negari Ngamarta sanes wonten Praja Negari Ndrawati. Dalem sanes Prabu Sri Bathara Kresna nanging kula pun Prabu Puntadewa. Lah nggih Prabu Puntadewa. Sanes kala wau paduka paring dawuh kula menika pun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, mboten kok. Kula matur nek paduka menika sinuwun Prabu Puntadewa. Mbuh. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun Prabu Somadenta. Kula tampi dawah sami-sami. Lajeng menapa to ingkang dados wigatosipun? Ingkang sepisan kula ngaturaken tebas siti sekul binteling ron klopo apurenta mbok bilih wonten lepatipun ingkang abdi pun kula niki sinten? Lampu. Pun Prabu Somadenta. Sinten? Prabu Somadenta. Pun Prabu Somadenta. Kathah lepan kula diagung pangaksami. Dawah sami-sami. Wangsulan omong dhewe disauri dhewe. Dasare ratu ngeyel. Wah, nganti ngelus dodo Yayi Prabu. Kula menika bingung kok Prabu. Nembe sepisan menika pikantuk dayoh, mongko sajakipun kados bolot mekaten menika. Wonten wigatosipun ingkang abdipun Somadenta sowan wonten Praja Negari Ngamarta menika sepisan tetinja dumateng kararjanipun para satriya Ngamarta inggih menika pun para Kurawa. Nuwun sewu satriya Ngamarta menika Pandhawa sanes kok Kurawa. Lah nggih Pandhawa. Inggih. Ya iki. Dungkap mongko kalih. Sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening Ratu Gusti kula. Nalendring marang raja. Inggih Ratu Gusti kula ingkang jejuluk Prabu Gagak Sinampar. Nuwun mangke Prabu Somadenta. Kados pundi? Paduka menika Nalendra Garjita Waryan. Nanging kenging punapa teka paring dawuh bilih rawuhipun wonten mriki dipun utus dening Ratu Gusti. Paduka menika Paduka menika Nalendra nanging taksih gadhahi sesembahan. Nyuwun pangapunten kepareng kula badhe nyuwun priksa menapa negari Paduka ing Garjita Waryan menika negari jajahan sinuwun. Nuwun mangke. Menawi Paduka paring dawuh babagan negari kula negari jajahan menapa mboten saestu negari kula sanes negari jajahan. Awit negari kula ing Garjita Waryan menika negari ingkang madeg piyambak
negari ingkang merdika. Inggih nanging nuwun sewu. Menawi salah satunggiling nalindra anggadhahi sesembahan menika taksop gedipun sebat nalindra negari jajahan. Mboten. Negari kula menika mboten negari jajahan, nanging pancen estu kula inggih nalindra Garjita Waryan menika dados nalindra tetelukanipun Prabu Gagak Sinampar nalindring Parangraja. Lah inggih menika naminipun negari Paduka menika negari jajahan. Mboten, Bah. Kula menika mun matur negari kula menika sanes negari jajahan. Paduka menika sampun ngantos ngeyel lho, Prabu Duryudana. Prabu Puntadewa. Nggih, Prabu Puntadewa maksud kula. Walah. Negari kula mriku madeg piyambak. Wis. Mbang tak suwek cangkemmu mengko. Nggih. Matur. Nggih. Matur apa pilih mati? Matur. Matur apa perlune? Ditata, lahir batine diselehke. Nggih. Ngestaken dawuh. Nyuwun mahapunten. Wah, ngantos entek ati kula. Tekan pundi lah kula matur wau. Inggih nuwun sewu panjenengan ingkang matur kok kula ingkang dipun suwuni priksa. Oh inggih. Kula menika sowan dipun utus dipun dawuhi dening Ratu Gusti kula nalindring Parangraja pun sinuwun Prabu Gagak Sinampar. Wonten menapa ingkang dados wigatosipun sepisan kula badhe nyarosaken bilih Ratu Gusti kula nalindring Parangraja menika inggih menika pun Prabu Gagak Sinampar menika nalindra gagah pideksa. Nalindra ingkang wengis sinten kemawon ingkang gadhahi kalepatan boten nyawang menika mitra rowang kekadanganipun piyambak antawisipun Prabu Gagak Sinampar menawi gadhahi kaluputan tumrap kaprajan negari ing Parangraja badhe dipun patrapi Pidanapati. Ampuk menika namung nyolong gedang badhe dipun patrapi Pidanapati. Ampuk menika namung nyolong telo badhe dipun patrapi Pidanapati. Ampuk menika nerobos lampu merah badhe dipun patrapi Pidanapati. Lajeng ingkang korupsi punggawa-punggawa negari wonten negaring Parangraja badhe dipun Pidanapati. Mboten, namung dipun kunjara 2 taun setengah menika. Adilipun wonten pundi? Nggih wonten mriku niku. Nanging nuwun sewu. Agungipun praja negari ing Parangraja menika dereng ageng. Jernyatanipun ngibaratipun tetembungan negari ing Parangraja menika ayom nanging dereng ayem. Agung nanging dereng ageng. Ayom nanging dereng ayem. Mewah agung nanging dereng ageng. Menika namung dipun wolak-walik. Lah nggih, sengaja kula sengaja. Inggih. Awit sabab menapa? Awit dipun sababaken dening Ratu Gusti kula pun Sinuwun Prabu Gagak Sinampar menika ingkang dereng mengku suwijining garwa. Dereng mengku suwijining prameswari. Dereng mengku suwijining wanita ingkang kinarya jejeri keprabanipun Sinuwun Prabu Gagak Sinampar wonten kedhaton negaring Parangraja. Pramila sakmangke sowan kula wonten praja negari Ngamarta menika kula namung dipun utus dening Ratu Gusti kula. Inggih menika Prabu Gagak Sinampar nalindring Parangraja. Wonten menapa inggih dados wigatosipun kula menika namung kadhawuhan kinarya nglamaraken putri negari Ngamarta. Teges wale-wale menapa sowan kula menika namung badhe angebun boninjang anje Jawa sonten. Bun-bunincang Jawa sonten tegesipun grimis. Grimis menika tegesipun kula namung badhe ngemis. Ngemis dumateng putra putri Paduka Gusti kula Sang Nata, putri Ngamarta. Inggih menika wonten sajawi namung garwa Ngamarta inggih menika pun Dewi Wara Drupadi. Nuwun sewu. Dereng ngrampetaken kula matur panjen kabyawara kacarita putri Ngamarta pun Dewi Wara Drupadi menika estu garwa prameswari praja negari Ngamarta. Nanging Dewi Wara Drupadi garwa saking Sinuwun Prabu Puntadewa menika wujudanipun mboten sami kaliyan wujudan Tremos. Ya anu napa niku? Ning nuwun sewu. Maksud kula Nalindra Ngamarta menika nadyanto garwanipun dipun suwun gandeng Nalindra Ngamarta pun Prabu Puntadewa menika kondang ratu ingkang getih putih. Ratu ingkang ikhlas lahir lan batos. Aja kok bondo donya, aja kok derajat pangkat kalungguhan panguwasa.
utawane negara Ngamarta nadyan gesangipun Prabu Puntadewa piyambak badhe dipun pasrahaken dhumateng sinten kemawon dhumateng tiyang sanes kanthi syarat sarana damel sarana katentremanan kabagyaning tiyang sanes ingkang nami triman saking Sinuhun Prabu Puntadewa menika wau. Pramila aja meneh kok bojo. Nadyan uripe bakal dipasrahake. Pramila sawan kula namung kinarya lidah sinambung saking Ratu Gusti kula pun Prabu Gagak Sinampara. Sawan kula badhe anglamar dumateng garwa Paduka. Saestu menika padhang arep padhang mburi. Tinimbang mengki dados regecekan, tinimbang mengki dados pangudara dados rasanan para Pandhawa, kula tak bloko bilih kula badhe nglamar garwa Paduka njeng sinuwun. Menawi dipun maringaken kula ngaturaken panuwun ingkang kathah. Nanging menawi mboten dipun paringaken kula nyuwun mangapunten. Menapa Paduka Sinuhun Prabu Darmakusuma sampun siaga angadepi Wadyabala saking negaring Parangraja ingkang samangke duka badhe ngebiyuki bathang sayuta dhumateng praja negari ing Ngamarta menawi Paduka mboten sagah maringaken tuwin mboten kestu maringaken ingkang garwa ingkang menika pun Dewi Waradrupati. Kula aturi jaga jagang sing jero. Kula aturi damel beteng ingkang kandel. Kula aturi amata senopati ingkang nggadahi tenaga linuwih. Kula aturi amata senopati ingkang birawa. Kula aturi mata senopati ingkang duka saged ngimbangi kridanipun Wadyabala negari ing Parangraja. Sumangga. Manus maring jajalanan sekretaning bawana iblis lanat. Menungso ora tatanan. Sumadenta. Nuwun mangke. Ingkang jumeneng wonten ngajenganipun ingkang abdi Garjita Waryanipun Prabu Somadenta. Paduka sinten sinuwun? Tepung yen to kowe pancen durung tepung nglawan aku, iki kadang werdani Yayi Prabu Darmakusuma. Lekna mripatmu gatekna gobokmu aku ratu ing Mandura. Nata Mandura ya aku iki Prabu Baladewa. Paduka Prabu Baladewa nalendra ing Mandura. Dasar kemara nyata. Wonten wigatos menapa sinuwun? Wondene Paduka andhepani dhumateng pisanipun ingkang abdi. Gusti. Ucapmu sing kari dhewe mau piye? Ucapmu sing kari dhewe mau piye? Kowe muni yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora masrahake Yayi Waradrupati. Ana tanganmu kowe ngomong nek negara Ngamarta kon jaga jagang sing jero, gawe beteng sing kandel, senopati sing digdaya kon maju kabeh. Anggepmu kowe iki apa? Anggepmu iki apa? Lah kok teko kowe saning tanah Jawa lha kok cacangmu sageleme dhewe kaya ngono. Walah keparat Sumadenta wonten dawuh. Kowe ngerti apa ora? Iki Nalendra. Iki Nalendra, Yayi Prabu Darmakusuma sesembahanmu iki. Sing sowan ning ngarepmu iki. Iki Nalendra. Lah kok garwa Prameswari negara Ngamarta tok jaluk arep mbok lamar rabene karo ratu Gustimu sing jenenge Prabu Gagak Sinampar. Anggepe apa? Nuwun sewu. Kondhanging kathah sami nyebataken bilih Prabu Puntadewa menika nalendra ingkang lila legawa ikhlas lahir lan batos. Aja kok bondo donya, aja kok uripe dhewe. Aja kok gesangipun Prabu Puntadewa piyambak nadyan nyawa badhe dipun masrahaken waton damel sera kabagyaning tiyang sanes. Langkung-langkung menika namung garwa, langkung-langkung menika namung wanita. Kula kinten menawi Sinuhun Prabu Puntadewa, Prabu Puntadewa pados wanita sanes, pados utawi badhe nggayuh widodari kula kinten badhe kelampahan. Pramila kula kinten menawi namung Dewi Waradrupati kemawon kula kinten badhe dipun pasrahaken dhumateng ngarsanipun ingkang abdi. Piye? Kowe muni piye? Garwa Nalendra kira saben-saben iso dipasrahke karo wong baen-baen kaya dedapuranmu kuwi. Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Gagak Sinampar kena arep nggayuh wanita kena mengku suwijining garwa Prameswari ning negara ing Parangraja kena ning aja garwane Yayi Prabu Puntadewa. Omong ning Ratu Gustimu sing jenenge Prabu Gagak Sinampar yen to dheweke keduga pengin gayuh widodari omong ning Baladewa iki sing sago gayuhake aku munggah kayangan aku ora bakal wigiring-ringo gayuh kelan Ratu Gustimu. Lho nuwun sewu.
Ratu Gusti kula pun Prabu Gagak Sinamar menika tresna gandrung kelawan garwa ing Ngamarta. Pramila saged mboten saged mboten isa parikedah Dewi Waradrupati kula boyong wonten Paraja negari ing Parangraja. Gusti, yen to sing mbok lamar kuwi dudu bojoning Nalindra, upamane sing mbok lamar kuwi bojone bakul miyayam, ngono ora dadi perkara. Ora dadi perkara, mergo kuwi kawula cilik, kuwi dudu Nalindraning Praja, nanging iki ratu. Kuwi aja sakeleme dhewe ngucap. Nuwun sewu. Menawi paduka badhe mepalangi dhumateng karepipun ingkang abdi pun sumodenta, kula mboten badhe ajrih. Kula mboten badhe mahelu. Senyatanipun nuwun sewu. Kula menika sowan wonten Praja negari Ngamarta. Kula mboten sowan wonten Praja negari pundi? Mandura, negari Mandura nalindranipun sampeyan. Pramila nuwun sewu najan kaya gedhog-gedhobyok sing sok gugusah manuk. Pangandikanipun Prabu Baladewa. Nadyan sekranjang koplak aturipun nata ing Mandura, mboten badhe kula gugu, mboten badhe kula paelu. Nanging kosok wangsulipun nadyan to saklimah pangandikanipun Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa badhe kula agem sinuwun. Yo. Nek ngono pancen kowe wangkut. Kowe ora kena tak kandhake. Ora kena tak kandhani becik-becik. Kowe wis wegana mewarah, kowe wis nampik pitutur becik. Ora minggat saka para gretel nggolo. Weh lah, mati jeneng aku parah. Jalanan sekertaning bauna iblis lan. Nuwun sewu Yayi Prabu Darma Kusuma sampun ngantos tumut-tumut dhumateng perkawis menika Yayi. Nuwun mangke Kaka Prabu. Kula badhe matur kaliyan Paduka. Kados pundi? Nuwun sewu. Menapa Prabu Somadenta kala wau sampun nampi aturipun ingkang rayipun Darma Kusuma? Dereng. Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma dereng paring pangandikan dhumateng Nalindra menika kula wau. Nanging nuwun sewu. Saderengipun kula badhe nyuwun priksa. Kados pundi? Ingkang dados Nalindra wonten Praja negari Indraprasta menika kula menapa panjenengan? Udarwi. Kula aturi wangsulan. Ingkang dados Nalindra wonten Praja negari Ngamarta menika Puntadewa menapa Baladewa. Lho lha cetha Yayi Prabu Puntadewa lha ngaten nggih to. Nanging nuwun sewu. Menawi ingkang dados Nalindra menika kula, Nalindra nampi dayoh, kula ingkang kedayowan. Dayohipun inggih menika pun Prabu Somadenta, Nalindra Enggarjita Waryan. Leres ngaten to? Inggih, leres. Paduka menika dados Nalindra ingkang kedayowan pun Prabu Somadenta. Lajeng kados pundi, Yayi? Ingkang gadhahi Purbawasesa nundung kelawan dayoh menika prayogi lan pantesipun Nalindra utawi nayakaning Praja negari Ngamarta. Lah menika cetha ingkang gadhahi Purbawasesa menika Nalindraning Praja. Lah kula tak nyuwun priksa. Ingkang nundung Prabu Somadenta menika kala wau Puntadewa menapa Kaka Prabu ing Mandura. Lah kula Yayi. Menawi mekaten kula tak nyuwun priksa. Gandeng Prabu Somadenta menika dayoh. Kula tak nyuwun priksa Paduka rawuh wonten Praja negari Ngamarta menika jejeripun menapa? Wangsulan. Iya ya. Jejeripun Paduka menika menapa? Nuwun sewu jejer kula dayoh, Yai. Nuwun sewu menapa pantes menawi dipun raosaken, menapa sae menawi dipun dulu.
ning atase dayoh kok ngundurke dayoh menika menapa trep. Nuwun sewu, nuwun sewu, nuwun sewu. Nuwun sewu, Werkudara kowe ora ngentahi rembuku lho. Ora. Rembukan ya rembukana dhewe. Nuwun sewu. Sekawit kula sampun matur bilih menawi praptanipun Prabu Somadenta menika badhe damel tentrem madyaning para negari Ngamarta, Paduka Yayi Prabu Darmakusuma kedah nglenggahi bawa leksana minangka nalindra wonten para negari Ngamarta. Inggih. Menika sampun sepakat. Inggih. Nanging menawi Prabu Somadenta menika praptanipun wonten para negari Ngamarta namung badhe mebudhek banyu bening kawontenan para negari Ngamarta. Paduka sampun ngantos cawe-cawe kula ingkang badhe temandang. Lah kamangka nuwun sewu. Prabu Somadenta menika sak mangke badhe nglamar garwa Paduka piyambak inggih menika pun Yayi Ratu Wara Drupadi. Nuwun sewu, wonten mriki menika kula ingkang boten narimaken Baladewa ingkang ora trima. Ana bojone wong kok arep dijaluk, ana bojone wong liya kok arep dilamar, arep dirabi karo wong liya, mongko isih winengku garwa. Menika kula ingkang boten mathuk, menika ingkang dados jalaran kula nundung dhumateng pun Prabu Somadenta menika kula wau. Inggih, inggih. Saderengipun kula lereke ngrembag dumugi wonten semanten. Kula namung badhe ngambali atur kula ingkang dados nalindra wonten Praja Negari Ngamarta kula menapa Paduka panjenengan. Lajeng ingkang gadhahi Purbawasesa nundung dhumateng dayoh kula menapa panjenengan. Panjenengan ugi Paduka menika jejeripun dayoh menapa nayakaning praja menapa nalindra Wonten Praja Negari Mandura. lajeng Paduka rawuh wonten negari Ngamarta jejeripun dayoh. Lajeng Prabu Somadenta menika kula nuwun sewu. Praptanipun wonten Praja Negari Ngamarta badhe nglamar dhateng Yayi Ratu Wara Drupadi. Nggih, Leres. nuwun sewu. Ingkang dados garwanipun Yayi Ratu Wara Drupadi menika Puntadewa menapa Kaka Prabu Baladewa. Sinten? Ayo cetha kono to ya. Puntadewa menapa Baladewa? Ingkang dados garwanipun Yayi Ratu Wara Drupadi menika pun Yayi Prabu Puntadewa. Ingkang gadhahi Purbawasesa lan wewenang masrahaken utawi boten Wara Drupadi dhumateng pun Prabu Somadenta. Kula menapa tiyang sanes Panjenengan. Lah nuwun sewu. Kula dereng matur kok panjenengan nuwun sewu sampun lanyo nundung dhumateng nalindra menika. Werkudara piye? Mbuh. Wah, rembugmu karo Puntadewa kuwi kepiye? Iya. Lajeng parengipun nuwun sewu. Ingkang Raka badhe nyuwun pamit. Nyuwun pamit dhateng pundi? Pasewakan dereng kula bibaraken kok Paduka sampun badhe jengkel. Duh piye iki? Werkudara kuwi mbok ya omong aja ming meneng wae. Barep kakangku. Werkudara piye? Yen to pancen Praptani Somadenta kae mung arep gawe ora ribet ning Praja Negara Ngamarta, Werkudara sing temandang. Werkudara Ana dawuh apa? yen to ratu ora dawuh, prayogane si adi ora sah jumangkahke suku ngrembahake asta. Ngundurke kelawan Prabu Somadenta. Waduh. Menawi ngaten kula dipun paringaken. Kula dipun paringi Purbawasesa ngunduraken dhumateng Prabu Somadenta. Awit nuwun sewu menika sakmangke kula kinten badhe damel rusuh kanan Praja Negari Ngamarta. Lah menawi Paduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang tinemunipun sepuh menawi nyuwun Purbawasesa dipun maringi Purbawasesa ngunduraken pun Prabu Somadenta menapa mboten Kepareng. cetha mboten. Piye iki Werkudara? Mbuh. Werkudara Ana dawuh apa? si adi aja milara kelawan Prabu Somadenta ya Yayi. Ora. Wah, aku duweni rasa kamanungsan. Iya. Mengko pun Kakang ingkang bakal masrahake Yayi Wara Drupadi ana ngarsane Prabu Somadenta. Yo, Si adi sarujuk sarujuk.
Tenan lho, Tenan. ora ngapusi. Ora. Yen ngapusi teges tetel kasatriyaning Yayi Werkudara. Yo, Sumpah. aku sumpah. Wah. Yen to ngasih mengko Werkudara nglanggar sumpahku, teges ora dawa sumurku. Iya, aja milara tenan lho Werkudara. Yo, aku wis sumpah. Arjuna, Kula wonten maring dawuh. Somadenta aja mbok pilara. Mboten. Kinarya ngantepe tekadmu sumpah kaya kakangmu. Inji. Kula sumpah menawi ngantos sak mangke kula milara dhateng pun Prabu Somadenta mboten badhe dawa sumur kula. Arjuna piye? Menawi ngantos sak mangke kula mula sara dumateng pun Prabu Somadenta mboten badhe dawa sumur kula. Iya Arjuna. Inji. Koko Prabu, Wonten dawuh. menapa paduka sampun sarujuk menawi kula masrahaken Yayi Ratu Waradrawati. Sarujuk ya, sarujuk. Menawi sarujuk sampun ngantos paduka milara. Ampun Ki. Ampun dipilara nggih. Nyuwun tulung, banget nyuwun tulung. Nggih, Yai. Menawi sumpah prasetyaripun ingkang Raka ing Mandura, menawi kula ngantos milara dhumateng pun Prabu Somadenta. Kula pestaken mboten badhe dawa sumuripun. Ingkang abdi pun Baladewa. Mboten badhe dawa menapanipun. Sumuripun. Estu lho kok Prabu. Nggih, mboten badhe dawa sumuripun ingkang Raka ing Mandura. Inggih, menawi mekaten ngaturaken panduwun. Nggih. Api. Ayo prayogane engko bubar pasewakan Somadenta goleki ning endi lendele. Yo, wis ketemu, kecek ndase. Alon-alon aja nganti krungu kae. Werkudara, kowe guneman apa? Ngrembug Kaparajan Negara Ngamarta. Menika kala mau ngrembug Werkudara badhe nyaur utang dhateng kula. Ngaten. Dhateng Werkudara menika tasih nggadahi utang 3 dosa 1000 kaliyan ingkang Raka ing Mandura. Estu lho. Iya. Werkudara aku krungu rembugmu lho Dimas. Estu menika mboten ngrembak napa-napa. Menika namung ngrembak utangipun Werkudara kaliyan pun Baladewa. Baladewa menika dipun genahke utange kaliyan pun Werkudara menika. Ya ora. Iya. Menawi ngaten ngaturaken panuwun. Yayi kembar, kula wonten dawuh kok Prabu. Aku kok rada-rada cubriya kelawan Koko Prabu Mandura apa dene kadangmu Werkudara. Yen to nganti mengko siadi nyumurupi Werkudara apa dene Koko Prabu Baladewa milara kelawan ratu kae mau maturana ngersaning pun Kakang Yayi. Inggih ngestaken dawuh. Apa? Ana sing laporan ning pengarepe tutuki wae ndase. Yo, aja kuwatir. Bayi-bayi ora wani karo wong gerang. Malah mekaten gandeng kula kinten sampun cekapi rembaging pasewakan. Nggih menika pun jam 11 mun wancine limbukan. Koko Prabu, Kula wonten dawuh. saestu kula borong babagan kawontenan menika. Sampun ngantos wonten regejekan wonten Praja Negari Ngamarta lan sampun ngantos milara dhumateng pun Prabu Somadenta. Iya. Sumpah. Iya, kula sumpah. Menawi ngantos kula milara kula mateni dhumateng Prabu Somadenta mboten badhe terus miripun ingkang Raka ing Mandura. Inggih. Yen mangkono nakula sadewa, kula Koko Prabu, bubarna kang padha sibuk pun Kakang kundur kedaton. Kok ngestaken dawuh keparang nyuwun pamit madal pasilan. Lah iki bubar tenan kok. Yo. Iya sing ati-ati kembar kaya wis ora ana dawuh maneh. Nakula sadewa ya pinten tangsen.
Purnagati ning Mananggilan. Arep sang rata kundura ngedaton jeluk saking dampar jono kinawir gambaran gading kadharaken sangyaring peromban Sedi Jaka Paloro-loro. Manggung tanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil pacaring Prabon. Kawistara tindanyo sang Sri Narana Tlamun Cinandra Yayah Jawata kairing Widodara Widodari. Ayo do ngadeg mangane kademen. Ha iya.